Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Lapor rek. Rumah samu sogol tak ngitung-ngitung. Bakal tau budal seisu sebab nglayani langganane. Dungaren tepak emang. Ojo kesusu nyeluk ibu sebab dorong mesti nek dadi mantune. Awan nyangkeng ngamper sewek lore klambine koning wong bebojoan ojo seneng geger ditinggal korek plungker kaya trenggil nandur bawang cek akae ono sawah boleh sampai sore dadi wong lanang ojo saenake ditinggal pola kumat mengguke tuku roti bareng roti gula batu campur tepung jare benci ngomong ya gak suti tapi nek bengi kaya pitik ketutu yopo teken ana panirat nandur gobis ana pinggire omah ya nek kangen kirim surat ojo menangis ana penitipan sepeda dorong udan kok wis lunyu udan maneh gak yo tambah soro dorong dandan kok wis ketok ayu dandan maneh gak tambah kaya buta semanten dolor kidungan kula sae lan boten bareng rasa nek ditinggal awe-awe grop sawong galing Surabaya panggon nane aye melaku sampai kesandung-sandung. Akal ya apa ya babras kabeh iki. Soale prae wis suwe rek. Ya wong ya kudu eling kudu lali pancen ya. Tepak eling ngene nduadak wis. Wis ae gawe ndang wis ditandangi. Mulane lek ana komando iku rungokno ta. Harus dicithet lho. Sek dirungokno tok. Lah nek klebate biru-biru waduh. Aku durung. Wis iki ana wong anyar iki. Pak Sontolowo. Panjenengan wis tak arep-arep kapan ya kepethuk karo Pak Sontolowo. Tetak dina iki barek bose dicampur temen. Lagi teh campur kopi dadine seger. Kok gak mendemi ya gelem ae aku. Nek barang sing mendemi ku mbah aku wis awak wis tuwek lek boleh. Kowe kok mlakune kaya beritang-beritang kayak numpak egrang ae. Halo Pak, waduh. Ya. Piye? Piye to kabare? Kabar apa sing takokke? Yes. Ha iki seneng aku iki. Aku wis suwe ora tau ketemu kowe. Lah iya. Aku nyang endi aku? Lho ya mbuh kok malah takon. Lah nang ndi? Singitan tak loro lak ngono. Ditakoni kok bingung kita aku ki lho.
Lho, aku iki ora bingungke. Lah ya rungokno pitakonku iki. Oleh aku kepengin padha. Oleh aku kepengin padha sampe tak rewen. Lah ya aja wis aja. Tapi ana apik ya, Pak ya. Iya. Dadi sampean karo aku supaya campur no ya. Campur. Lah ya kapan? Masa kalah karo tahu campur. Lah ya. Ya gak kalah, Pak. Lah iya. Asale kok Saka dele asale. Saka dele. kok dele ta? Heeh. Iki nyathek rada banter iki. Nyathek rada banter iki. Wis to. Lah anu, sing tak takoni ku asale jeneng kok Santala iku mesti kan ono mangsrute. Lho, kok maksud iki piye to? Maksud? Maksude. Oh, maksud. Maksudnya apa sih Santala, Pak? Kuwi ana sejarahe. Oh, sejarah. Piye to, Pak? Piye to, Pak? Apa to kok dijenengake Santalawa? Ya, kuwi apa to? Kuwi aja takon aku. Lah takon sapa? Takon mbahku. Lah saiki dununge mbah iki ning endi? Aku dhewe bingung ya. Oh, tiba kudu gendeng wong. Ya, pancen yang ngene lho. Ya apa sih, Pak? Heh? Lah ya. Kusik. Aku upama nyeluk Cak sampean niku wong teko Jawa Tengah dadi tak celuk Pak dadi menghormati ta. Lho, kowe ngundang Oh iso wong ganteng ngene kok pesok kabeh lho aku. kowe ngundang aku Pak ki kowe ki apa anakku? Lho, aku kan ngurmati wong suwek. Oh, iya. Anu wong tuwek. Wong tuwek kok wong suwek. Lah wong tuwek. Terus nyambut gawe napa Pak kok sajake royal terus tak delok bendino nok warung. Lho, piye to? Iya. Kowe urung tau weruh kondangku. Waduh. Kondang Kuncoro kalengko Kesugih aku. Waduh sugih bondo. Sugih bondo bandu. Gandu. Panduso atau gandu. Saka bondo ya. Bondo. Iya terus Apa sing kok takokke? Lho. Kowe urung tau weruh nang omahku. nok mapene iku ono apane? Lho, gombal apa sing ora ono? Lho. Kok boleh anjok gombal. Lho saking sugihku. Tapi yo lemarine tak delok papat. Papat pancen. Meja- Weruh to? Oh, meja kursine telu. Ya ngono, papat Iya. yai aku. Kabeh ngridit ya. Nek guneman sing diatur. Ya Pak, sepurane Pak, sorry Pak. Sorry. Sorry kecap. Lho. Sorry kecap lak kasinen. Lho. Ya sepurane sing akeh. Iya. Piro? Paman 1000 cukup? Oh. Ya undakno titik ta, Pak? Lho gak iso. Mepet lho kuwi. Nak akeh-akeh ku ora iso ngetok. Lah becake pulang pergi 500. Mosok Ya. lagi petuk njaluk sepuran iki lho. Iki sing diomong apa sih kok mblakrak kakar-karan. Iya gak tau kepethuk lek guyon ku awetno, Pak. Ya pancen. Padha senine. Sampeyan niku sing langgeng iku melok seni apa sih, Pak? Aku dhewe ya bingung kok. Lho kok bingung. Bingung. Iya. Sosok gak karuan sih tak elok iki. Oh, kadang-kadang Moro-moro ngintil ngono ae wis. Wis. Lah iki aku karo kowe iki iya. ngintil iki jenenge. Nek cara Jawa Timur. Tapi gak apa-apa Pak, baik Ya. menawa wong jenenge cocok-cocokan ya. Mm-mm. Golek cocok lak terus ta. Ya. Iya, kemarin kan dites dhisik ya. Tes. Tapi gak Pak, iki gak tes-tesan langsung dadi Pak. Langsung. Langsung wis. Pokoke buyar mesti trimo. Kuwi pancen sing tak arep-arep ngono kuwi. Cuma ngene Pak, tak rungokno sampean niku royal. Tapi Pancen. dadi wong pancen kudu ngono, mangan ya penting, hiburan ya penting. Mangan kuwi aja mung siji. Ya. Ya. Kudu sembarang Lho, dipangan. dipangan. Meja. Hehe. Lho kok sik ta? Artinya sih mengandung vitamin. Lah kok meja? Lho, iku sing ana ndur meja lak kadang-kadang. Oh iya. Kentang, tomat, Kentang, bayem, bangkung. Ya tikus kadang-kadang lak munggah meja. Kok sik ta? Ya, Dadi aku pokok mangan tikus. karene sing dipangan lek gak diringkes bengi ku diklutusi Oh tikus. iya. Iya. Ning ora ono nggonku tikus iki ora ono. Oh, tikus gak ono, Pak. Oh, pembersihan. Oh, bersih ya mapene ya. Lho, piye to? Ya sembarang entek. Hehe. Lho, tegese ora bersih entekno ora. Oh, Tegese menjaga kesehatan. Kebersihan itu penting. Penting. Soalnya pangkal kesehatan. Nah, kowe wis ngerti. Lek sembarangnya bersih, Hah? lho panganane gak mengandung penyakit, Heeh. awake sehat. Sehat. Waduh, sehat koyo Delok awakku. sehat. Apa aku sing kok cacat? Lah ya iku sehat koyo ngene loro kari sak piro. Kok sik to. Apa? Ning tak rasa-rasakno omongmu yo nyelgit lho. Wong gak dicek- Sihate semene larane sepiro. Kowe karep ngelokno aku kuru ngono ae lho. Apa? Kadang-kadang lemu gak sehat ya ono. Ono. Kuru sehat ya ono. Sing perlu kesehatan. Ya Pak, pokoknya sampean iki tak uji pancene seneng-seneng terus mangane ya
royalan terus. Lho piye ta kuwi? Apa sing ora tak pangan? Iya, aku ngerti dhewe sampe untune rompal barang. Ayo Untu rompal ku ora masalah panganan. Iya, masalah apa ta, Pak? Tuwek. Kalah aku. Oh, kalah untu. Kalah untu. Lek rambut sih. Jos sik jos. Iya. Jos adane nyopir bis ae Pak Jos. Tegese isik apa jenenge manyala. Istilah saiki dek iku ngerti jos Pak. Lho, ora ketang sithik. Iya. Pira-pirane kudu mengikuti zaman. Iya Pak ya. Ben aku wis tuwa, ora ketang sithik-sithik lah. Ya. Tahu maca surat kabar, Pak? Oh, tahu. Kabar apa sih, Pak? Takokke. Iku kabare pasar iki lho akeh wonge. Pasar ki akeh wonge. Oh iya. Kuburan lek Jemal ki ya akeh. Ya, lho kok kene iku ya ket biyen lek pasar akeh wonge. Mula kuwi tak kandhani engko nak kuwi lali. Iya, kuwatir lali. Iya, Kak. Iya. Tiba sing lalian iku jange aku. Wis Pak, aku gak sesuwe peduk beno ya wis pancene sedulur iku kudu kadang-kadang peduk kadang-kadang enggak ya. Ya, sing kerep dolan nang omahku. Iya, omah penuh sing ndi kok bingung. Pojok. Oh, pojok. Cet kuning. Ono genderane gombal iku ta? Oke, dudu. Dudu. Kulone. Oh, kulone. Cet kuning. Cet kuning. Wis aku tak mampir ono lakno ya. Ya. Ya kandakno karo ibu. Hah? Kondakno piye ta? Kandakno bare ibu aku tak dolen rono ya. Yang apa dikandake? Lho lek tek Kok Joko-Joko kudu doleno. Lah kadang te kondo-kondo. lek gak kondo dhisik. Lho, lek gak kondo dhisik lek gak dijagani apa-apa ta. Oh iya, engko tak jaganane Kancing Lawang ya. Tibake sengak omone. Lah apa gak tau rono jagane Kancing Lawang iki. Ya anu sing gedhe pangapuramu lho. Ki guyon. Iya guyon. Wis ngene sampai ketemu lagi Pak ya. Ya. Aku tak mulih sik ya. Ya. Nek mampir nang omah. Wis ono sangune? Oh, ono. Iya. Blobo, kait kepethuk pokoke blobo lek. Mbok suwe. Oh, kari yo. Kari ya. Kari tak gak gablek. Iya. Halo, Cak, ya. Ya. Wah, pancen wong sugih ki yo penak. Wong sugih ki wonge pengen kenal karo aku. Mergo apa? Kesugih aku ki aku karo wong-wong ki sok sosial. Sosial. Siapapun. Pun siapa. Ki piye iki? Aku ki bareng ngono omong-omong kaya wong gendeng. Ning aku duwe kanca. Lah iya. Duwe kanca Kartolo ki ya seneng. Senengku ki apa obyeke dek ki nang ndi-ndi. Bek menawa entuk rejeki. Aku disaut. Waduh. Ning rejeki ki ora kena dianu kok. Diarep-arep ya ora kena dimuni moh ya ora kena. Dadine kuwi piye lek ngarani ya angel. Aku ki barang wis sugih ki omong sak omong iki tak eling-eling kaya wong edan. Lho. Bareng pirang-pirang dina aku ora mulih. Bojoku ki lho. Mangsak apa iki ora iso. Wong atase mangsak Bali. Jangan Bali kek wis enak to. Ngene ya ora cocok aku ki. Ning piye meneh wong bojoku ki tak sawang-sawang saya suwe aku ki saya piye ora seneng. Saya ora duwe setrum saiki-iki kok. Wah, kaya listrik kete nganggo setrum. Saiki aku tak mulih wae, engko timbang diarep-arep sing ana omah. Ayo, mulih ah. Yo aku cekar yo, mulih aku yo.
wong lanang sak bendina ora tau sapa omah ming telusur tua tembong jane biyen ki turunane ula sawa ngono apa piye to ya ya oh ala Sontolowo ya ben nek ngene iki do ngetes tak kandhani ning ngetes ngono laire ning atiku ngono remuk ngrasakno bojo saja criwis wong lanang saben dina nggadho ati nyambel goreng atine sapa sing digoreng wis sembuh upama mentala ngono Sontolowo iki tak taleni kok ben ora iso kluyuran ben kuthuk nyang omah wae wong kok jermegelne wae sak bendina wis tuwa ora nyebut mbok ya eling apa nduk kok ndalang sih Bu lho iya ta nduk ngene kok ndalang apa sing dirembuk ya apa Ibu mbah iki mau aku ngomong apa iki mau lho kok bapak dilono telusur lah piye to nduk saiki bapakmu ngono wis tuwa ning malah gaplek peringkilan tak kandhani terus Bu terus wis tuwek petakilan bapakmu kuwi wah kena dijak terus Ibu iki rek dijak nyang ndi to nduk lho beke ana grup kurang aja nduk ibumu aja mbok talak-talakne ajaran tak kandhani gak Bu guyon barang apa sih Bu sajake kok gak akor ambek bapak iki apa sih piye to nduk coba rasakno bapakmu ki saben dina apa to nyang omah to ngono iki jenenge wong tua piye beke obyek Bu obyek apa wong nek nyang omah mung odos-odos duweane ibu wae kok bapak iku ambur-amburan ngono ta ambur-amburan dhuwit ngono iya kenapa duweku ya dijaluk bapakmu kabeh ngono kok lha ibu duwe apa sih ya duwe kaya sandangan ibu ya sak ketemune bapakmu kuwi iku gak tukane bapak ta Bu lho ya tukane bapakmu nduk lah ning nek wis diwenehke ibu lah nek dijaluk nang iki rak ya pegel ta atine ibu lho beke diutang diutang padake tukang kredit apa piye bapakmu kok ya lho enggak dikai bondo Bu beke dagangan apa-apa nek bathi dikekno ibu maneh ngono Bu bondo apa bapakmu kuwi mau ngentek-ngentekne barang omah wae kok nduk wis sembuh aku nek suwe-suwe ngrasakno bapakmu arep gantung ae aku aja Bu aku nek ndelok bapak iku ajane yo melas aku nek tak pandeng-pandeng bapak tak koyo fotone sing gak ono iku bapakmu masa serial kira-kira biyen ki tunggal wadah ngono gak tapi aja Bu aja gegeran ae Bu aku iki lho isin ambek tangga bapakmu nek mulih wis tak jagane ya nduk tapi yo terlalu bapak iku mosok bayar sekolah aku gak dikek-kek ya aku lho isin mosok gak malah ulangan aku lah ya ngono kuwi jenenge wong tuwek sing piye coba jeneng nak lirwa karo kewajibane wong duwe anak wis sekolah wis gedhe lah kok kaya ngono kuwi malah ora ngurusi anake malah senenge dhewe nuruti karepe dhewe ngono kuwi wong to piye to coba ngene iki nandi Bu sapa nandi ngene sapa sing nginteng nang ngono aku budal sekolah Bu ya budal nduk semaya maneh iki mbayare semaya maneh mbayare ya wis semayanono sok bapakmu nek wis duwe gaji tak kandhani bapak iku dorong gaji ket biyen wong bapakmu kenapa ro dhewe ngono kok aku iki biyen pomo ora kebuacut ngono tenan kok nduk aku sesuk nyawang bapakmu wedi nduk apa aku kok wedi lah piye to tamat-tamatno rak kaya tengkorak hidup Bu bapakku terlalu begadang terus kok Bu lah ya kuwi upama railing wirayate no wis tenan ibu aku budal bapak wis gak sanggup gak apa-apa pokoke mbayare Bu ya sampeyan bapak sing ati-ati ya ya Bu wis anak budal bojo ra ning omah iki jane kuburan apa omah ngene iki suwepine ra jamak Tengkorak dateng. Wedi. Tak sampluk wedi. Nyapa?
apa dhewe? Nyang apa? Wong kok nyangap. Nyangap dhewe. Ora wis ket mau nyangap bolak-balik kok. Lah kok aku kok nyangap? Pak. Apa? Ping mibul saiki suda ta? Suda aku. Ya wis nyuda kowe kok. Nyang apa ki lapo iki lho, cara Surabaya ki lala apa sing ngono. Ora. Kowe iki lho kok kluyuran ae nek luwe mbok kono mangan embong kono. Wis to, omongmu kok sengak. Sengak meneh. Lah coba nek aku kok kono mangan embong contonono. Piye carane le mangan? Ya kono kriki tono krikil-krikil nyang embong aspalan Lho iku. kok sik to. Kowe iki tanggung jawab sapa to? Lah ya tanggung jawabmu to. Lah iya. Sing ngumanduki wong lanang apa wong wedok? Ya wong lanang Lah, wis mestine. ngerti. Lah iya. Nek wong lanang teko ki adate nek apa? Kongen cepak-cepak. Mesti Cepak to. wedang. Mesti to. Cepak sego. Mesti Iki to. lho, iki lho cepakane. Apa? Cengkal lawang iki lho. Ya keng gebuk kowe kuwi. Mulane ngerti yo. Nek wong wedok iki kaya ngene iki mbok ngrumangsani. Kowe iki jane salah apa ora ngono lho. Wong wedok diapake. Ya mbah diapa-apane ya manut tok. Lah ya wis. Lah iya. Piye? Aja pringisan lho. Ora to, Pak. Aku ora pringisan aku ya. Kowe ngerayu aku ya. Dadi aku iki mbok arani ngerayu to, Pak. Teko tek waduh sajake. Wah, kowe mentas mangan ula apa piye? Iki ngono tak kandhani ya, mbraini bojo ning sing dibraini ra ngerti. Ya wis sampean kuwi ora kerasan nyang omah, kluyar-kluyur. Jane aku mbok anggap apa mbah reksa omah kene apa piye? Lho, kurang kepenak apa dadi bojoku? Penake piye? Omahe gedhong. Hmm. Adus kare adus. Turu kare turu. Tur kowe ora nyewa. Dadi aku dadi bojomu arep mbok tarik sewa omah, mangan kon bayar dhewe ngono. Pinter. Ngomong nyewa pira iki? Ngono, Pak. Kok pinter Pak sampean, Pak? Wis suwe. Wis aja cengingisan. Aku nek ngene iki atiku mangkel kok karo sampean kuwi. Wis masak apa, Nduk? Masak. Mas rawuh ki. Lho, sajak bagaimana ngono lho. Mas apa? Mas apa sing rawuh? Mas Wiro. Aku saiki ngono aras-arasen masak nih sampean kok, Pak. Jeneng aku. Apa senengamu? Lah apa? Ya mbok apa? Wong wedok gak ngerti senengane wong lanang. Kowe dadi bojoku pirang taun? Anakmu ku umure pira? Ya wis suwe. Lho, Ning kok- sampean iki megelne, mulane aku saiki ra masak. Lah, nek- Percuma masakne. Nek ngerti pegel dipijeti. Nah, Mbok kira sing pegel ki awakku terus mbok pijeti ngono. terus apamu? Apamu? Wong ngene kok ora ngerti. Sing pegel ngono atiku. Oh, atimu. Wah, adindaku. Aku cinta padamu. Apa iya Kakanda? Iya. Ya ye. Ya, ya, Sampean apa? ki tenan, Pak. Piye? Sampeyan iki sakjane kok nyapa to, Pak? Kok buwedo banget. Monggo sampean biyen jek manten anyar karo aku iki kok sayang banget karo aku. Tiba sithik ae aku mbok tulungi. Sing endi sing lara? Bareng saiki, dimasakno apa-apa kakan cerewet. Kakak ngomong saiki sampean ngono. Mosok dek wingi belanjani 1000. Njaluk iwak petik, njaluk iwak endhog. Bandane sapa digawe? Suwe-suwe tak masakno aspal sampean, Pak. Tenan. Aku kok masak ke aspal, Iya. terus dicampur krikil kae, ya. Heeh. Kowe sing mangan, ya. Ya ben melonyoh kuwi lambemu Wong kuwi. wedok sedina diblonjo 1000 kok kurang kuwi lho. Terus njaluk blonjo pira? Ya nek blonjo 1000 ki ya. Kan pemasukan uang kan ndak ada saya itu. Lah dadi wong Ekonomi harus dijaga. Jangan pemborosan. Oh, aku iki ngerti. Saiki umume ngecakne pola hidup sederhana. Hah, tahu. Iya, lah ning sampean tak masakne tahu tempe kok ora doyan, Asale Sale saka dele asale.
tur murah regane. Ah. Ya to. Lah, Pokok jadi bisa ngerti. cukup bendinane. Lho. Tahu tempe. Oh iya. Nah anakmu nang ndi? Mau bocah merengguk tak kandhani. Ngapa? Mesti Apa? Pok seneni. Mbok seneni. Ya wong tuwa sing ora nyebut ki ya sampean Wis kuwi. kok bayar. Mbok bayar apa? Aku nyambut gawe apa? Sekolahe Kenapa lho, kok? bayar sekolah. Ya ngenteni kowe to. Lha aku kok enteni apa? Lho. Ya ngenteni belanjamu, jane ngono aku wis mblenger kok Pak karo sampean kuwi. Tenan. Ngene lho, Nduk. Nyapa? Utang sik. Utang? Mm-mm. Utang yang ngendi, Pak? Bayar sekolah kon utang terus yang blenger sing diutangi ra tau nyaur kok. Kuwi urusanmu lho, kuwi anakmu lho. Urusanmu. Anakmu Kok kuwi. iso anakku tok? Anak kuwi anake sapa wae jajali? Anakmu kuwi. Ora iso kongsi. Ora iso. ora Aku iso. lek sama anak kok. Anakmu kuwi. Urusana dhewe. Mbah. Wis aku wis ora seneng aku karo kowe. Apa? Pak anggap apa aku? Pak anggap wong lanang nyitengan ya aku. Ora seneng, terserah, Pak. Loh, apa boleh buat?